Wes, wes, wes. Lurut dong, Pak. Awas mau sikat mau. Orang kena dijunjung digeser. Oke. Rodane arek anu. Mau sik mau. Rodane benane sik. Sik mau. Nah. Rodane nang dari mundur. Awas. Mantap anu mau gembel mau. Yo. Super saya nih, kamu apa tuh? Yo, ada dudur. Yo. Awas mau sikil mau. Tere. Alah. Nah, ini kan. Nyapa mulai sih ora apa-apa. Aduh sik ngono. Oh, kirim nanti wae. Malang. Payon. Mesin paping. Mesin paping iki panggah siap. Malange anu. Panjen, sadurunge panjen. Siap. Anu kurang personil sing kirim apa? Ya, keluai. Sitok kowe dhewe iki mok. Ceblok ning ngene plak ya ora apa-apa. Lah nyapa lho ngene iki sing penting lek munggah. Lek sing penting, lek barang abot aja dijunjung, digeser. Bener. Carane ngono mang. Lek barang abot dijunjung, pedot boyoke. Lek digeser ya panggah mlaku. Kulo mau. Oh, lho nyatu barang abot aja dijunjung, digeser. Yap. Nah, ya. Oke. Aja melek wong nomor 1 melek apa iki sing wong sing migunani ngene iki kan migunani
aja kowe iki kepengin dadi apa-apa. Dadi lek kowe engko kepengin dadi apa-apa ora dadi apa-apa, kowe engko sampean jebak. Sing penting awake ora khawatir lek ora dadi apa-apa. Aja khawatir. Yep. Terbalik naik mau kumpet kafe dari sengkeri kang di cek kan baut selang kui Jatirejo Malang sebelum Pak Saji Pak siapa Pak Naryo berarti belinya hanya satu kali akan untung selamanya kok iso jadi akan meraih senyum di hari tua ngoro di sik ae jentukane montor sik masih tukane montor sik nah ya tuku montor lelean di tukane mesin ini iki ya toh oleh loro oleh mesti rong ton opre ngono rong ton lho lek apa tuku iki kilone rong ton ya muncul asile kae alah pape gak segina mae pape ngarke segina marke wajik arko sak karepe santi lebokne sering-sering sering-sering cuman anu tidak anjar kang cuman sing api jadi elek-elek ya jadi ngehne baturi lho jadi ngehne uangnya sing api jelas kerana awak dewe moh lho ya moh ya jadi emang lio awak dewe moh aku moh tak ngehi sing elek oh ini emang kleru kuih kok mau soro gitu kuih enggak ap wesh selamat wes pokoknya kita mangkatnya selamat, mulai selamat jadi ngalangan apa-apa iya dong biar bisa barokai neng Malang jadi lingkungan KB Bodo iso kerja lek ora kuat kira-kira ndak nutut jumu anggone Indah Jaya oke okay.